Gara-gara gase bocor alias kompore budul metu genine nang samping, dadine otomatis ki dibeneri alias diservis dewek, lur, ya. Ya syukur-syukur sih bisa lah, kita nu jajal tok lah, menawane dadi ya syukur, nek ora ya ora apa-apa lah ya, kena dirongsokna bae, soalnya kompornya ndeleng wis karatan juga ya. Nek ganti sing anyar kan wis luwih apik maning, terus luwih aman maning ya, lur, ya. Singkat cerita bae lah ya ki, selain kuwe kan nang samping-sampinge punya dari gas ki ana bocah-bocah sing pada sibuk kerja alias bocah pada sibuk ya metik-metik ki, kaya bawang, ana lombok, ana lagi nganuni udang ya, lur. Di samping kesibukan mereka juga nyong malah lagi madang, lur, enak nemen, lur, ya. Ceritanya nyong ya tes ngode juga, lur, ya, kesel ya, berarti kan nyong gurung madang alias badok kawan ya, lur. Nah, singkat cerita banyak kayak ana jangane, terus pikir ana bawang merah ya, lur, ya. Embuh kepriwe nek nyong lagi madang ki nek pas weruh ana bawang merah nang ngarepe, nyong pengen mangan, lur. Jadi ini kayaknya kayak enak nemen nih, krenyes-krenyes sih kayak kuwe, lur, ya. Jare nang wong yang pedes ilat kan beda beda ya, lur, ya, ana sing jare enak, ana sing ora. Tapi nyong paling ora kuat mangan bawang putih, lur, soalnya bawang putih getah getah tajam banget, lur. Aduh, nganti gawe nyong pedes, ngasih gawe pokoknya lecet ya, lur, lah. Jadi nyong ora maning-maning mangan bawang putih mentah, lur. Bawang putih ki kadang otak mangan karo mie, tapi digodhog disit, soalnya nek wis digodhogke rasanya bener-bener empuk, enak ya. Di samping empuk kaya kuwe juga getah kuwe ilang, lur, dadine dipangan karo pedes, rasanya biasa bae, jadi kayak mangan bakso ya, lur, cuma kehilangan rasane ya, lur. Pokoknya jajal bae, lur, rika godhog bawang putih terus dipangan ya gitu, enak nemen, lur, ketagihan apa nih mangane karo mie rebus. Pokoknya lah ora maning-maning bae lah kuwe nganggo campuran sing paling luar biasa. Nah, singkat cerita bae, batur nyong ki lagi gawe tempat penampungan air alias sing nggo nyirami kembang, lur, ya. Ceritanya kan nang sampinge kan kembang wit lombok barang ya, anu anyar-anyar, jadine ki disiramine karo kengko, lur, ya, mantap.